tetap menyambut tolong mereka. Jangan mati jangan dulu. Kita enak sing urung mati. Lancar, segi lancar. Pandungo penjenengan Mas. Wes kabeh kelanjutan. Mboten alhamdulillah Mas. Lunas ya. Iya. Nek guru-guru kan bedas piye? Kok bedas pripun to Mas iki lha nggih Mas kula iki. Oh, lha kira nek baksane bedas. Ora apa-apa, bedes ora apa-apa. Lah napa Mas? Mau lek gawe masih gondrong piye? Adi. Nggih. Nek aku bedes ya ngono masih bedes. Wah penjenengan nggih ngoten kok Mas. Ora kok tegese kowe ngomong nek bapak paling ngono ya. Lah pripun kok penjenengan panutan lho Mas, ngoten. Dadi ngarani kono bedas akhirnya masih bedas. Lah iki to ngoten lho. Mula piyai niku kan genipun pangandikan lek ikan sekeco to Mas. Konjene kados Pak Kusri matur sembah nuwun alhamdulillah. Piyai mlarak iso kaya ngeten Mas. Lah anu piyai iki nek wis mumpuni ngene. Pas saestu ini menjadi suri teladan dan percontohan seluruh Kabupaten Ponorogo. Tadi mendapat info dari Bapak Bupati Ponorogo Bapak Haji Sukiri Sanjoko kalau mau WA bahwa salam kagem warga masyarakat Mlarak konseling Tugu pacar Mas. Beliaunya mantap. Ini insya Allah penonton yang hebat, penonton yang kondusif yang selalu menjaga harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk masyarakat pacar. Hebat loh Mas. Lagi biasanya sangu kloso dhewe lagi ro niki kok. Ya biasane nek gak Wah, tugas niki sangu dhewe kok iki. Dagelan teko wis dilebokke jero toko. Iki baca. Ya kan jenenge toko iki dagangan akeh karek kerupuk tok Mas. Lah terus menyambok iki. Alhamdulillah. Atau karepmu nek umpama lagi toko pengenmu
gitu Pak apa? Ayo paling dicalak ya teng mriko jagon kali Pak Kusli. Oh, ngono ya. Kali pinanganten Tapi kekalih. mau ora repot ana perwataan. Ah mula niku Pak ning gumo suguh aruh anggenipun nyunggata hebat. Dari zaman mau entuk bayar saka Kanjeng Bupati. Iki. Kamu nenek. Eh, Kamu nenek orang. wong sangu dhuwit ditukoke sesuk ya entek. Sangu sing paling awet iku donga. Jenengan nek dititipi antos saiki Pak Bupati ndecik dikit ngopi ya entek. Ning nek donga muga-muga salah kaya Sugandra awet teh mayang Ya insyaallah awet dungo ora iso ngopi ora ben ngalir langsung ngomong. Dungo iki yo nek ditopane ora malah cilaka. Aku tau kok dungo ki balik dungane malah dilebut kok. Iki dalan iki modele ya kotak amal ya modele. Terus golek sumbangan iki terus nyun sewu lho Mas, seniman itu saru dilulu yang ngrembug perkara probiya. Lah kuwi sik Pak kowe kene nek sangu apa? Lho, sangu kula niku ngilmu bekal kangge pinanganten kekalih lagaken Bapak Kusli. Lho, kamu nemu. Lho nggih no donga no. Nemu kowe golek apa? Lho, ngilmu nggih golek duit. Ayo ora meneh Mas. Lho, ning duit iki nggih sekolah nggih nuntutke ngilmu. Lho, Lah kok golek murid iki golek apa? lho, ilmune nggih golek sako, Rene golek duit apa golek donga? golek donga. Ora golek duit. Ora wis mbok lunasi yo. Kalah ngene iki Mas. Ora eling iki maksudane. Ane Mas, Nek jadi kowe kowe rene golek apa? Eh? Lho, awake dhewe jagongan lho kok ngene hae. ya bocah ki manis ya kok. Ora ngerti. Kalau kula karo panjenengan jagongan tarik-tarik gayeng, lah kok ditakoki Mas Nome he Ora Aku bayangke rawane sugane Pak Muslim kok. Lah ngopo kok bayang niki? Kotak-kotak kayak baju aku. Yai kene iki yo ngene iki kita Mas. Iya. Siji desa mawa cara gending lakune patet. Aja mbok padakne karo papan panggonamu mriko. Yai kene iki ndeloki kaya ngene iki leh nyunggata kaya ngono ki to. Senajan toh kotak nang ling akeh ngono lho. Oke apa ngendimo. Ayo diitung kaya aku sakit. Kaya ngegake Pak Kusri. Lah kok dregane Pak Gusti iso linggo dhewe dregane iki lho. Maksudnya Pak Kusri iki ngopo ngono lho. Tapi nang payang lho. Ya nggak payah karepe iki masuk gorgor rene iki. Ya mayang lho. Masa Mas Sukon nalili. Maksudnya ki mbok ya ora kok undang ngono ki to Mas. Sedikit kamu itu punya sumbangsih atau urun. Ini kan. Iki bersumbang kan kok nyumbang. Muncul ke dene iki. Maksudnya ki persalono Pak Kusri Wis tak ndelok kok yo. Ya aku bocah ki manis sini to. Aku ki Ponorogo sampean ditarki silaturahmi karo Kyai Kini. Iya iya. Maksudnya ki melu mikir. Wis dipikir karo panitia apa mikir. Bojoke ora tak pikir kok mikir Pak Gusri. Ini lho, aku sampean melu Mas Gondrong. Lho, Paling tidak iso ngangkat Mikir iki Pak piye itu? Nah, ngono lho. bisa karepmu lho. Lah kok kok jenengan kok kon mikir kula lho. Maksudnya ki sampe ki dirakul Mas Apa Gondrong. gendaan ya berangkat. Iya. Mas Gondrong ki dadi ngono. Bojoke ora tak dampingi dampingi kok. Anu Mas, kula tak kali panjenengan kon sekeca oleh Akeh aku. lho. Ini lho. Piye Pak? Produk yang berkata pikirnya ya apik, bujangke sarjana. Piye Pak? Eskar to kowe? Eskar to. Sekali nopo? Lah yo sarjana apa kowe? Sekarang kok sadar karawi. Lah ya bener to Mas Gondrong lah. Sampeyan ki yo galak macet kulera pedang kader aku. Lah wong sampe ki Pak Lurah ki malah seneng di jalan bagus Kowe koyo abdi iki. kan. Nah, ngono lho. Abdiku kowe yo. Lah nuwun sewu, subasitanipun kirang kalian panjenengan. Kudune yen Nek bilane bareng bebek iki lho, kok bareng bikin ngono Mas. bareng enek. Yo, sing roh ngono kok biyen ibuku yo bendahane kuwi tadi. Ora sembrono anggere jebol. Bosok karo lahir ku yo Paling mboten Mas Gondrong. Nah, Mas Dodo iki dalang. Nah iya. Lah yo. Nganti Wis dagelan misuwur. Mulane asmane iki dalang Ki Sugandra. karepe iki Karepe iki didongke rambut sing gondrong. Nah, iya. Mulane ora kate kan saiki ora bakal sutul mergo inisialnya sudah Ki Sugandra. Ayo. Brandnya wis Mas Sugandra. Bener. Kira Mas. Ki ngoten. Ya. Balas Anda. Ora kok balas wis tak omongnya aku bali tekok lho. Nun sewu niki Kayak ora tak balas kayak ngono piye. Ya oke. Ya tak.
Lah kemang yang tak takoni kok nyawuri ya. Pak pegel berarti mau. Ora pegel meno. Asine sayang ora aku. Sayang lho, ora sayang ora dijak to sampean. Enggak kok sing ngejak Pak Kusli. Iya nih paling ora lantaran saka penjara Mas Gondrong. Dan aku begitu ora main masin kok. Lah terus Pas setu ben iki iya. sudah tuh sob. Oh yo mau lagi. Kali aku. Kayak bayar aku Iki pakai. sing urip to. Loh, Bisa urip. rencana Deki, juga Pak. Deki jane arep mangkat jadi wong urip nek. Wis langsung blono kan kok. Pangapunten Mas Gondrong. Iki Bapak mesan. Pak Kusri menika ora kok wedi. Lho, Pak. Dalem Dalang. Bapak mersani Pak. Dalang Ke mobil kok kan joko mobil. Ayo. Pak Kusri menika anggenipun rupiah-rupiah yang tak kirakan golek nikmat ngadul laknat menika. Mboten. Mula Pak Kusri menika mboten sombong, mboten pamer nggih mboten nanging mujudaken sedekah lilahipun krana mujudaken syukur marang Gusti Kang Maha Agung. Iki lho Mas Gondrong. Mula memuji marang Gusti temanten sakarone muga-muga suman-sumun saged ada rubedon ing sambekala bisa ilang sukata sekalane praja tek ketapek kentera marang Kalindana Raya. Gembili panganane penyanyi, jajan panganane dagelan, tera panganane yoga, batangi panganane iya lah. Kula akan bakal terus sampean ndek Mas. Pak Kusri menika ing dalem menika Ya kok kadungku ya rono kok nyampe. bakal manipate ing dalem menika kula ndereki jenengan to, Bos. Aku lah aku mulakan kok. Nggih. Melakan ki matur rono. Dan pas luar negeri langsung bahasa Indonesia. Mengilakan apa? Wah, rambutnya bagi gede. Iki kira-kira ngomong Jadi ini ngomongin jadi gimbal. Udah lah kondang yo medicure minicure lho salon masih. Salah apa? Dia ingatnya pengirangan kok. Ben putih kok karepe terus syuting putih lah kok sing putih ben dhuwur tok. Syuting mambune malah kaya kakembak. Lho rak selekan ngono nyapot to. Kyai sepul. Sepot. Pikul dhuwur pendem jero. Wes tak kene pakupon dhuwur iki. Taruna ngungkuli bapak ki apik kula masun tanggal kabeh tanggal dijak teng ngadeg lak pamrih ngono. Donga kuwi elek ngawur iki. Tetep piye to? Donga piye? Taruna bisa ngungkuli bapak kaya kekudarane Pak Kusli. Napa? Marang putrane iki to Mas. Sakwise diangkat ana ing keluarga dindake ana ing Bariwisma bisa ngungkuli ke bapak. Donga ki udah sampe tarung kuli bapak. Lah ngono Yo lek bapak iki profesine apik, sampe profesine elek anake cilaka. kok saged. Loh, bapaknya guru, muga-muga lek kowe bisa dadi taruna sing nguli bapak. Nggih. Bapaknya guru sampe dari kepala sekolah jos. Munggahe sak Sampai bapaknya malih. Dungane sok ben kowe bisa dadi taruna nguli bapak. Bapake lek sok ben kudu iso nguli bapak. Bapak sedina iso paling TV 5, kowe sok ben iso paling TV 9. Iya. Yo lek ada lanang, lek wedok, Napa? karek mbok wedok. Kalau mbok yang dene open BO. Lha dilo apa? Kok ngomong jon guyu iki? Open BO. Apa iki? Gegek. Kowe langsung ngono. Kalau sampe nyambut dene ngono dongeng karo anake. Yo kowe sok ben kudu bisa nguli ibu. Ibu iso ngadeni dina wong 5. Iso ben ngadeni wong 15. Beliau dilebut boyo. berarti tuh. Salah, Pak. Dongan niku kleru, Pak. Sing penting dongan niku muga-muga anak iso bekti karo wong tuwa lan migunani tuklape nungso bangsa lan agama. Hebat. Oh, Pak Sun. Rungokno. Kok seneng iki Mas Bobo iki sampe apa iki? Gumun ben wong ngendikane iki. Aku gumun nek gumunku ning diwati. Lah, oh lho. Iki katane apa? Berarti iki sangu ki apa? Ngomong ngene iki gue sanggup udah ngoni. Lah sangu nggih mungkin. Iki katane napa? Lah nggih kok tak jenengan. Manten. Manten, jen peti manten apa? Manten kuwi temanku. Oh, ditangkap. Omonganmu ra penak lho sik iki. Kok ngono ditangkap? Wong iki nek wis ditinggali berarti wis kapitayan yen kiai iki wis Tapi secara umum tuh sebagai dalang harus menguasai ilmu secara universal. Kowe jenenge rasane ora ngomong nyawa aku. Ojo ngomong ngungkul aku. Ngoten. Jare mau nyawa kok nyawa kono. Ora iki nyawa kono nyawa kene. Nek sampean kok bingung kan? nek sampeyan sapa? Wong bengi iki sing Tidak paling emosi. Lah iya. Sampean lho ngangel-angel. Ini ora apik ora masuk. Kalau ada jenengan toh, kalau ada jenengan, kok kan ada kono. Barang kene ada kono kan ada kene. Maksudku yo
oleh. Piye kabeh? Aja ngoten iku jenengan. Sabar, kejane perkara iki apa to nganti gedhe ora. Lah ngomong mandul ini, kok mandul rono. Kalau saya mandul rono wis kok mandul rene. Coba iki. Ada di. Mas, tidak membuat kata-kata yang Kakek bukan barangane tuyung ini. Tuyu turane sampean. oh ya padhae. Alon bae sing penting lakon. Rupane lah kaya buntis. Tahu niku. Kowe kuwi lho. Kowe kok kira kulune mancing. Iki Mas. Sak olehe. Nggih. Foto bangun dibeset ya. Aku lak pati ditani. Tuh, iwak foto bangun kok jomak Mas. Dibeset terus diimbak. Mesti diboni bawang karo jumbar. Rasane yo. Sama tuh WA. Aku sekilo tuh. Tahu Pak? Aku kabur. Jebule ya sak komunikasi kok iki. Komunikasi no. Ada nunggu kabur iki rasane apa iki? Manten Ini Mas. mancing ngampiri kula Mas. Tapi sing dicoba mancing lak kok. Lak dhewe mancing ora oleh ngono. Sik nengkel. Iki lah rasane apa? Aku jadi lima. Manten. Manten iki dongane piye? Takut dhewe kok njogo ora. Lah sampean iki paling ular-ular apa ngono lho. Lo duduk. Tuwek-tuwek ngono sampean iki. Manten menika manten kekarone ing dalem menika sampun dilenggahne wonten ing Bapak bawah. iki ono lho tuh. Kowe ngomong kok iki ngerti apa ora? Wong iki ono madhe ono cuma rene. Iki dalan kudu madhe ono. Sing kok kan kono to. Kudu nyenengi. Manten menika ora sah maneka warna anggone paring pitutur. Mantanipun paling asma sinten? Asmane sinten? Lho, lah kowe iku Nah, bisa. Bisa bisa to? ora aku lali. Nek ana sing ngerti ngoten niku. Sinten Mas Yali Kakung temanten itu? Ora ngerti ya. Ora ngerti kok teko sing ngerti. Temanten kakung menika mboten perlu jenenge, tapi sing wigati pitutur babagan temanten karone piye pamrih dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah rukun ngantek kaken-kaken lan ini. Ora perlu dawa cekak aos ning singkat padas berisi. Jadi temanten itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan, Pak. So kalau mereka wong ngomong-ngomong, wong dadi temanten ditemokne jodone iki menyatukan persamaan, tapi sebetulnya itu keliru. Sebetulnya temanten berdua itu kalau sudah duduk di pelaminan itu menyatukan perbedaan. Perbedaan karakter temanten putri dan perbedaan temanten kakung itu disatukan untuk menjadi satu tujuan. Tujuannya apa? Tujuannya menjadi temanten sakinah mawaddah warahmah. Niki rumah Mas. Iki lu tuwa saking tuwa iki saking tuwa sedina tiba pitung jendel. Buyuten nek kuwi. Manten kuwi rasa duwe pitutur rawa. Mergo apa? Bapakku iki anggone ngastok apa wae iki iso dadi pitutur patuladan kanggo temanten kekarone. Contonipun Pak Gusti dia apa? toko. Toko ki yang gede kuwi kios. Tinggi to. Ora iya sa. Oke, jarwo dosane kok. Toko. Oke. Ting niku saka tembung tekan. Wis tekan titilan sine ketemu jojone temanten kakung lan temanten putri iki. Oh, Orientasi bahasa dalam kita mengkomunikasi terhadap sesama kuwi kudu apik Saling menghormati. rasane kan luwih jelas kan. ora kuat ya. Pak, Kreatif, Pak. Ini wong pinter kabeh. Itu kan sebagai temanten itu harus kreatif. Wong wedok kudu kreatif masak, wong lanang kudu kreatif nyambut gawe. Ki toko kebon ora lali temanten kekarone kudu manembah marang Gusti Kamur bek dumati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, seri. Loh, bapaknya. Oh, Kak. Kus niku kosakata. Dadi komunikasi kudu sing apik, wong lanang yo aja bentak-bentak karo wong wedok, semono uga wong wedok aja bentak-bentak karo wong lanang, kudu beki setitik karo wong lanang. Sedekah. Wong iki kudu seneng sedekah. Mergo apa wong sak kala seneng sedekah iki bisa balik utawa balik nang awake dhewe. Sak kala wong gelem ngowahi iki bakal oleh ganjaran saka Gusti. Ri iki rino wengi aja lali ndedonga marang Gusti. Sun sono. Sun ki panane bayi. Ya gugur. Sun ki panane bayi. Dadi insyaallah maksud godhong saya tua ki balik kaya bayi. Mulane ni Oh, wis kon panane. lho karepku susuk. Suki no maksud
sungkan kan nyebain gon menika saka tembung gondrong rambute ning lembut atine. Bener lah ini. Gondrong. Gondrong. Bisa kabeh tak ditae. Sama seutang Gerong menika saka tembung Serai kalau kayak gitu terus ya. D menika dedikasi, R menika rasa, O menika orangnya bijaksana, N menika nantinya kelak menjadi patuladan, G menika kegaduhan. Dadi edukasi jenengan anggone ngasto menika iso dadi patuladan seniman seniwati junior. Alhamdulillah niki lho Mas. Pripun jenengan? Niki uteke ancen. Sampe mau Nek omongnya apik, lah omongan HP tambah sak juta iki lho bukan mau tambah sak juta iki. Jangan lo mireng niku, Dik. Yen kula son ngedekke sae tambah Mas, aja tambahke tok sing ngakon ya iki dhewe. Iki ya butuh sak pribadi iki. Sing penting bengi iki hiburan. nggih. Berarti kok saiki iki sinden apa iki arkop sekali. Kula nderek penjenengan Ya tuan rumah lho, Bos. Wah niki enten Mbak Lucy ya Mbak Lucy kula jae. Oh ya. Mungkin ngoten dadi ya Ya, Pak, nggih. padha tuan rumah. Aduh dek aku sing lupa aja bicara nang matamu. Wong aku tak sombong. Sungkem kawula mugi-mugi tansah pinaringan sehat panjang yuswa. Sami-sami katuran pinarak sedaya kemawon. Iya iya. Sak juta sekali. Ora wonten mriki kala jam pinten Mas? Aku kok kene jam setengah 6. Terus kata. Ya ngerti omahmu. Alhamdulillah kanggih dipangi kancaran sedayanipun. Bingah sangat bilih dalu nika sowan wonten keluarganipun Bapak Kusri. Ya iki papan sudukmu, papan lairmu. Kados mekaten. Dadi Bapak Kusri menika kagungan ingkang kondah kaluka rikala semanten. Pamongi. Ya apa Mas? Kita Lucy iki wae ngendok. Lah apa ta? Sing goblok iki sampean. Pitik wedok ini anggere seniman ngene iki bak boni ngene kae to jagone ndang berisik. Ku nek wis ngono langsung betok. Bapak wis kewer. Ning. Wah, Kamu aku iki awake dhewe kan ndereke Mas Sungguh. Pinangka pimpinane pedalanan iki. Dadi kan adewe kudu hormat wong Jawa kuwi kan kudu ora lali karo jawane. Sopan santun kudu digawe. Tata krama kudu digawe. Kowe ngerti apa ora? ibumu ngono. Lah nek ngopo kaya ya geter wis. Sama asli kene. Bisa aja. Ya, dadi Ibu tunggu. nggih. Bapak. Bapak nggih candi, nggih kula kula. Ibu tunggu, Bapak candi. Iya. Dia anak kayak sok. Tadi Iya ta Mas. Di kene apa ora enak. Ini rumah kan hargailah sosok wanita. harganya iki punya 350 tadi. Seta Mas, wanita ini ibu adalah tiang negara lho. Lho, wong itu ki tiang negara, wong lanang ki tiang jalur. Iki sak
kandung kok ora padha sirahe nak Ora padha enggak? Ora sak padha. sirah-sirah sak rupane sak cangkeme ora padha kabeh. Sing siji iki sirah. Sing siji, Pak. lho. Siji sirah-sirah dulu, Pak. Loh malah sing apik Jadi iki. ini kepala yang punya otak. Lah. Mereka yang kepala tidak punya otak. Loh, enggak masalah, justru malah saya itu aman. Lah, Ya, kok? numpak sepeda motor tiba, malah orang mungkin gak ada luka. Lah, kok sadar? Bukan di otak. Saiki secara performa lho ketok lho, Mas. Eh, Iki kita. gede dhuwur ganteng. Ruang ngomong. Ya napa? Itu lanang sing duwe otak. Nggih. Kayak wong lanang sing punya kepala tapi tidak punya otak. Ngerti ya? Itu Pak. Kepalanya wong lanang kira Tunggal. yuk lah ngono. Loro to. Kowe dimiliki kepala sing duwe otak. Nggih, nggih, nggih. Kira kita kepala ndi? Kepala niki Pak, niki. Aduh, panjenengan menehi Oh, enggak. PR. Sik kok kepalane wong lanang kabeh kira. Siji. Tiga, Pak. Sing kok ning yo jenenge apa? Dan selang. Pak wah. Jadi secara fisik lo wis beda. Jadi adimu ki bagus, gede dhuwur, ya toh. Rautane bunder, irunge dawa, lambene nyantis, ngono. Lah nek awakmu kok cilik, terus kaya wong kurang gizi ngono lho. Sak irungmu maju, lambemu maju kuwi nyapa perkara. Kamu tidak pernah mau mendengarkan atau membaca pepatah dalam bahasa Inggris. Apa? Dalam pepatah bahasa Inggris sudah dikatakan bahwasanya don't look from the outward, but look from in the heart. Don't look from the outside, but look from in the heart. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Hulu mesti orang gantungnya apik, justru malah orang ini setia. Maksudnya gak ngono ki wong padane kandungane. Kok metune ora padha? Enggak pernah barep. Lah bapak Anak barep ki bapak kemrungsuk kakek bahan brendek ini iki. Apa tuh mau gawe terus kemrungsung apa Anak perlu kan sik santai, burung-burung iki. lah Jogi ini kan orang maju, lewatmu kok maju. Loh, maju ki mergo aku biyen pengen ganteng, bapakku suntik silikon irungku, aku ki obatnya melonten cangkem rongos. Lah yang blesen meneh omongan. Dadi Pak Kusri. Pak Kusri, Pak Kusri. Kapan dia kenal Pak Kusri ya, Bu? Insyaallah nggih. Monggo ya. Dadi riyen niku napa kagungan eyang kondang. Dadi lek mboten salah niki daleme Mbah Paisah dukun Bali. Dadi bocah cilik saking napa mawon pun didumuk langsung sembuh. Di apa? Oh, berarti yang padha karo orang tuaku. Iya, Pak. Orang tuaku itu dukun Bali ning Blitar ngono. Iya. Akhirnya nek bocah loro, dadi Nggih. disuwuk, Nah, terus mati. Iki anu bocah ki omongane ora njluntrung blas. Enggak nyeluntrung. Ngene lho, maksudnya ki mutu muatan kualitas bahasamu ki kepiye ben iki piyai kene iso kepenak. Kaya Mbak Lucy ki lho, kepenak dadi dirungokne. piyai kene iki piyai sing sopan santun, ramah, semana, grapia. Wis kan ketok kok. Iya. Kok ngene kok. Iki kudu ngerti. Nah, lho, ngerti sopan santun, Ya. tata karo wong. Nah, ya kuwi lho. Sosok ning dhuwur sok ning ngisor kartra ning Dhuwur dhuwur. sosok ning isor, badan. Mbah. Bisa nembang kowe. Bisa. Jajal serempak, Pak. Serempak nggih, serempak nggih. Serempak Mataraman. Benar. Cobi serempak. Duduk. Marah kita. Santai, Pak. Sri Tanjung. Kang masih terpaksa. Itu lah. Sik to, iki lanang nang tanjung to. Mas kepalamu kita. Ini kok rangkepan ora? Padahal wis disotek. Kadang ora rangkepan. Kakak Kaptes itu langsung. Untuk jauh hati Mbak. Dulu santo. Suara saya apa ya? Apa? Dulu santo. Kowe lho. Lanjut nunggu di sini. Jangan Pak. Untuk jauh hati Mbak. Iku wis. Dari suku bertaman bergeluk mayangku. Izin untuk jauh. Bangsa esuk lawan sore kemakaran pati, sore lawan esuk kemakaran pati. Terus loh, mulai gudu banget.
Engko. Aja kek guyung. Kok tau ngono guru sih. Iki. Iko kakang sedepak sedepas. Kulo sih. Gusti sesembahipun Gusti Prabu Sandika Ing Sukodo. lho iki. Menawi kawula nandhang gerak esuk lorong sore pekan pati menika dados panggon jalan kula. Inggih sarana menika panjenengan kedah madosaken sarana Gusti Prabu. Sampun wonten wisik ingkang kula tampi dika kula tos dhateng saking Gunung Semeru. Pados Mas mlampun gunggul telung belung kang damel usadaripun negari Sukodo. Ing samangke menawi sampun pikantuk dawuh saking panjenengan niku, kula badhe nglampahi ngupadi wontenipun Bika bida kakang sampun aran guna sampun. yo niki pangestu berkah panjenengan mugi-mugi antut tumbalipun. Nggih. Gurune kok. Lho Mas. Iki ngono raja. Guna sampun. Apa? Saking dawuh. Wonten dawuh. Arep dimaksudi. Kowe tak salah. Kowe ngerti. Menapa? Aku atuh sing sono. Boleh kula Mas. Kowe ngerti sakjane atiku. Menapa? Aku gagal kayu karo dalan kakang Pantes Dewas. Lho. Menika saya sangat menaipun dan menika nandur rasa katresnan dumateng ingkang garwa nggih menika mangan patih Dewas. Kowe dadi pelakon ya. Nggih. Cobi tak cobi tak. Cobi. Era tersirat Sedika dawuh. tinggal lokasi lagi. Sedika dawuh. Nuwun para pamirsa. Ketoprak dengan siap dipermainakan amargi penontonipun boten wonten. Siti bangsa sampun langsung saking Gunung Semeru mawi wujudipun Bekto Mas Tulung Lengkung Gunggul Tulung Belung. Tanjung. Kula wonten dah. Iki adekane jos iki. Kula wonten dah. Kowe saksuwene dadi garwane Sidomasa atimu tresno warga simpati Adekane digunakan. Estu tresno kawula menika mboten saged dipun pisahaken. Tresno kawula niku namung dumateng Kakang Mas Sidowaksa. Tanjung. Kowe ngerti napa ning praku sing saben ana sarpas padake marang kowe anggene pasoyanmu rasa karo kowe. Contoh Sida paksa nak kongkon yang pucuking guru supaya tak lagi yang pernah tak tugel gulune mana Sukodono ora aku bakal engko bendu pelak ngerti bukti kesah manu Tanjung ini sudah paksa tak lagi gue kesah manu kok lagi kaya sebuah gue kesah aku gue bakal tak pun bergawa Tanjung. Kok sakjane kos ngono. Sida paksa teko saka pucuke Gunung Semeru. Untuk ngomong ngono. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kepingikan dawuh Sri Tanjung. Sri Tanjung
Apa bener yen Gusti Prabu Srendika wis cumuk paling papan iki? Kowe ketoprak ning tok-tok. Ya tak omong sik ora tok-tok. Iki yo ngopah apik. Aku dene salah iki dibenerke kok. Lha kowe lek nganteng aku tak kan. Kowe ketoprak tok-tok. Sutradara kok kalah karo sing gawa. Lah terus saya dari tahu loro Seloyo kok. Aku sayang karo kudu kendongan. Aku tuh mbok tresani apa? Kayak saya masuk. Latu. Tenang. Sini Jung. Erin. Ing papan kene ora ono wong liya kejaba mung kowe marang Junggan. Iya kene sakwisipun Kakang golek tumbalik praja Mas Plengkung gumolo glung-glunge kepara nyotoke malah tumindak sedheng marang Gusti Prabu Srendika. Kang masih kebangsa. Panjenengan minerpa wantos menika saking sinten Kang Mas? Kabeh para layakaning praja sakwise dipapak oleh palegolan njur entuk palapuraning para prajurit yen kowe wis tumindak sedheng sudah Kang masih kebangsa. Estu menika pawartos boten leres. Tresna Tanjung menika. Namun dumateng panjenengan boten wonten priya kejawi panjenengan wonten dalam donya. kadamu kono. Yoman, yo kini kowe nggak utus awati-awati bendaramu putri. Yo kini kowe leno. Boten kirangan yen kula marang Gusti Putri. Iki kula mau menjadi kondawa menika warna. Gusti Putri menika boten kudu lepat. Kedah Putri menika dipun kondak kanthi dadi maksud kromo. Ojo asih marang kula. Sakti menika dak menika warna. iki wis Kula tresnan. Urpan kula saking menika. aja omong. Kok omong ae. Iki omong terus iki Yo lho. kentenan. Iya, ben matur sing kanthi aku. Gusti Putri menika boten kudu lepat. Sebisa kali ndak kamu kowe kon opo kowe cahine. Kang masih kebangsa. Estu Tanjung boten tumindak sedheng. Piye? Estu Tanjung boten Kowe ora tumindak sedheng. Kowe ora tumindak sedheng. Ora tumindak sedheng. Yo kini kowe nang Iya yo Gusti Putri menika dipun gonjakan Gusti Adipati. ing papan kene pun Kakang bakal mini pangapura yen kowe gelem kandha blokoke. Ayo, kowe kandha bloko si Tanjung. Estu Kang Mas. Tresna Tanjung namung dumateng panjenengan. Kawula boten tumindak sedheng kaliyan Gusti. Usah ngono kowe, usah ngono kowe. Tanjung menika estu tresna kaliyan Terus Punya aku tadi. si Tanjung masih kebangsa. yen nganti kowe ora gelem kandha bloko pun Kakang ora bakal wedi kelan. Kowe rusak pangkat. Kang masih kebangsa. Bila estu panjenengan boten percatus kaliyan aturipun Tanjung. Tanjung saking panjenengan percaya Kang Mas. Terus iki cepet tangan lho. Si Tanjung Ananging Tanjung kagungan bebono Kang Mas. kowe kandha kaki kang kandha si Tanjung. Dewe manungkira Tanjungan gondo aromat Terus iki cepet tangan. boten lemah. Bila Tanjungan gondo aromat utawi ames. Ateges Tanjung tumindak sedheng Kang Mas. Kowe kandha yen dilamuan gondo aroma teges. Kowe ora tumindak sedheng. Si Tanjung ing papan kene pun Kakang ora bakal wedi kelan kowe.
Apa sing mbok kandhakne biji ora bisa mbok. Sinanju. Aku udah lucu. Omben kelingan sejerikan Cita. Sinanju. Ndanao. Ing papan kini wis nglijan katresnanku. Yo kini kuwi wis wani handung katresnan marang Gusti Prabu Salatikur. Sampun percaya. Hei, Sinanju. Timbang nyepet ing lipat ning papan kini. Waspada lo Sinanju. Luwe becik wis suwiken. Yuban, yo kini aku lati kunangin galwaku putri istiku marang aku. Aku berkata menangis di sini dengan waktu tidak lepas. Nah ini kenapa tetap tidak percaya? Kowe sing ngopotke aku e. Saksi. Kowe abdi opo kowe? Apa hubungannya? Ayo, tak buktekke sakabehkan dari kerojokan. Udah. Belum, ora, waktu kita Sinanju jebul tidak mangkono biung ban Apa? Pripun ayo diruti bebangan kontenipun putri. anggon dolangi Atakes kula. garwaku ratu ndak sedih ayo nyuwun pengadilan ana Gusti Prabu Salatikur. Matur patang penjana iku sing putri menika bener pindah lepas iki merawat tetap penjara percaya wae kok. Yuban, Cuman saya menika pendiri kang sakwa tresnani sudah karep iku piye? sakit bener sakit kok tanpa dosa bodoh Sumpah karep piye? hati Kudu iku piye? punya dalam percaya bener kang sakit tresnani jangan mati jangan bodoh. Ais! Piumpan kulitiku nyembantu. Kita enak sing udah mati. Itu kan jase. Bas, saat ini ketemu Pak M ini pun bar. Anda tekan dulu. Ikutnya pulang Pak. Bayarannya mau pack diri. Iya. Apa tuh mana itu sudah pasal dibunuh itu dibunuh kan? Kok kaca pokok? Ewake barang ya. Oke Pak. Ewake barang.
Aku sih tombekannya ketoplaan kok. Ya, ini kan gue pengiring-iring edukasi kan gue bocah cilik-cilik menika dan dibawakannya yo ana budaya wayang sejatine yo ana budaya gedhong. Ya. Langit katon biru. Itu belawang akan sekarang ya kowe pancen masuk gondrong itu mendidik, ya mendidik juga mencetuskan, juga membina, juga meregenerasi. Betul. Warang dulu terus. Nah iya tau ini muda-muda lah ya milenial terusan ngono. Sing nom-nom, sing sepuh-sepuh ya khusus digending sepuh. Sing nom-nom ya tembange cak nom-nom ngoten lho. Coba lek karo mantan pasangan apa? Lho lah napa-napa anu mas coba sing. Iya aku kangen karo seliramu tak elus-elus fotomu nang dompetku. Kalau aku ngobrol anggar nembang. Memang cetak jenang kita kalau tiara tukang siap. Iya aku kangen karo seliramu tak elus-elus rambutmu tak elus-elus pundakmu tak rangkul ngalemone dadaku.
Orang Bahagia aku tak setengah mati. Ngerti lagunya lho. jangan bukan nih Pak. Lagu ini lho. Lagu apa? Tadi ini sering lho. Lagu apa? Langsung ngawi lho. Loh, kok nggak ngerti dah? Ada orang lugu ya. Kodoran dulu lho keluarnya. Tadi kan ya Mas? Siap, Mas. Ya, nah, mangga. Gampangane melu. Lali janjine mengko nek sing Pangkos Semarang ben gowono ke. Paten gowo rasa piandak-piandak Mas. Oh iya. Iya. Monggo ya, ayo. Coba iki dadi spote Mbak Azizah. Ya, sepatutnya lagi.
kita bicara ngomong. Kok ngerti loh mas? Ora ya kan. Suwi ora digawa ning THT loh mas. Boleh keheningan. Kabarmu piye, Lur? Alhamdulillah mas sehat. Panjenengan paras? Gendeng. Wah, ya. Oh, makasih ya. Paras ki yo tembung sing apik to. Iya. Paras. Iki kadawan manten saka nyebut Bapak Ki Sugandra. Iki nggih tembangipun lali janji. Iya. Iki. Ya. Kaki kan jadi kecakup tasik pinanggilaken patuknya nggih. Jangan jam setengah 4. Jadi, ya Mas. Orang mergo yo wiwit iki ra. Enggak, oke. Lali janjine. Oh, gamelan dhewe iso numpang. Yen jan. Thank
Ampun, minta ampun, kami wonten gara-gara.